yoga lah yoga nom-noman ngene iki. Lah semangat. Semangat wis pokoke tenan nak yoga nom-noman iki wis. Alhamdulillah, tasik enem sedanten Pak Pur. Alhamdulillah generasi penerus. Nggih. Nah, yo aku lek ning kene iki tuwek dhewe lho. Alah alhamdulillah. Kiwa tasik nggih. Alhamdulillah disyukuri ya wis pokoke. Tapi jiwanya tetap muda loh Pak Pur. Jiwanya harus tetap muda. Nggih. Aja ngono ta, Mas. Ya aja diganggu to. Ngopah sing nyanyi bojone diganggu. Bojone sapa? Menda poyo mendah poyo Manjid dalu menika sampun dipun pinanggani Pak Pur nggih. Saking sinten menika? Pak Wo Putra Wilis. Pak Wo Putra Wilis injih. Mugi kangge damel jampi saya. Ngoten nggih Pak Pur. Nggih, ngoten Mbak.